wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'da wa la hawla wa la quwwata illa billah. Faqala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Waruya lan den riwayatake an Umar bin Khattab saking sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Muga-muga ridani sapa Allah Gusti Allah anhu saking sahabat Umar bin Khattab. Annahu satuhune sahabat Umar bin Khattab iku dakhala mlebu sapa sahabat Umar bin Khattab al-masjidah ing masjid wa Ka'bul Akhbari lan sahabat Ka'ab al-Ahbar yuhaditsu mulang utawa makna asline nggih ngomongi anna saing manusa Fakola mongko ngendika sapa Umaru sahabat Umar radhiyallahu anhu ngendikane ngeten khawifna dadekake wedi sirona ing ingsun ya Ka'bal Akhbarihi sahabat Ka'ab al-Ahbar. Dados wonten riwayat saking sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Sahabat Umar bin Khattab iku nate mlebet masjid. Lah teng mriku pas wonten sahabat Ka'ab al-Ahbar. Niki nggih sahabat. Nah sahabat Ka'ab al-Ahbar niki nembe ngomongi manungsa nggih mulang wonten ngaji. Nembe ngaos ngaji. Lah nalika sahabat Umar mlebet ing masjid niku sahabat Umar ngendika teng sahabat Ka'ab radhiyallahu anhu khawifna. Gampangane nggih ngeten nalika ngaos niku sahabat Umar sami-sami sahabat. Niku ngendikane sahabat Umar nyeritani sira nek ring ingsun gampangane sekira aku wedi ring Gusti Allah, wedi ring akhirat. Ngoten. Ya Ka'bal Akhbari sahabat Ka'ab al-Ahbar. Gampangane aku mbok diwehi berita, diwehi cerita sing sekira ndadekno aku wedi no akhirat. Aku wedi ring Gusti Allah. Gampangane ngoten. Ancene tujuane ngaos niku ancene nggih supados emut akhirat nyaket ring Gusti Allah. Mulane keterangan ingkang sampun liwat nika yazdada ilman lam yazdad hudan lam yazdad minallahi illa bu'dan. Sapa wonge manis dada ilman, sapa wonge tambah ilmune, walam yazdad hudan, tapi ora tambah wedi, ora tambah entuk pituduhe Gusti Allah, ora tambah wedi ring Gusti Allah. Lam yazdad minallahi illa bu'dan. Lah ngono iku wong iku malah justru tambah adoh saking Gusti Allah. No ilmune ora ndadekno wedi ning Gusti Allah. Mulane kados sahabat Umar bin Khattab, sahabat Kanjeng Nabi. Bangane Umar bin Khattab niki termasuk di Khulafaur Rasyidin. Termasuk sahabat pilihane Kanjeng Nabi. Khulafaur Rasyidin sing sekawan niku kekasih Gusti Allah, niku waline Gusti Allah. Kecuali sahabat niku sahabat sekawan niku termasuk Sayyidina Umar niku ngoten kepengin diulang, kepengin nggih tambah wedine ring Gusti Allah. Ngoten. Bon Faqala mongko ngendika sapa sahabat Ka'ab al-Ahbar. Ngendikane sahabat Ka'ab al-Ahbar ngeten nalika disuwuni sahabat Umar. Wallahi demi Allah. Inna lillahi setuhune iku tetep kagungane Gusti Allah.
sapa malaikatun pira-pira malaikat kiaman kang padha ngadeg min yaumi khalaqahum saking dina didadekake ne malaikat. Sapa Allah Gusti Allah mainuna hale padha njungkelake sapa malaikat aslabahum ing awake malaikat wa akharina lan malaikat kang liyane sajadu kang padha sujud kabeh. Marofa'u ora padha ngangkat sapa malaikat ruusahum ing pira-pira sirahe malaikat hatta yunfakha sehingga den sebul fisuri ing dalem sempronge malaikat Israfil. Fayaquluna mongko padha ngucap kabeh utawa ndonga kabeh jami'an hale kabeh subhanakallahumma wa bihamdika ma abadnaka haqqa ibadatik wa haqqa ma yanbaghi laka an tu'bada. Maknane subhanaka maha suci panjenengan Allahu duh Gusti Allah wa bihamdika lan si panjenengan ma abadna boten nyembah kita ka ing panjenengan haqqa ibadatika sehingga sak bener-benere ibadah kita ing panjenengan wa haqqa malan sak mestine utawa sak bener-benere ma barang yang bagi engkang sayukja laka kedue panjenengan antuk bada yen to den sembah panjenengan. Terus ngendikane sahabat Ka'ab al-Ahbar disuwuni kalian sahabat Umar supados maringi kabar supados tambah wedi ing Gusti Allah. Sahabat Ka'ab al-Ahbar ngendika ngeten, wallahi demi Allah. Terus niki anjene sumpah niku anjene nggih diwarai kali Kanjeng Nabi. Tiyang Arab niku nek sampun sumpah demi Allah niku pun mesti bener e. Niki sing marai Kanjeng Nabi. Lane nika teng sebagian hadis nika Kanjeng Nabi nggih walladzi nafsi biyadihi niku sumpah Kanjeng Nabi. Demi zat sing aku nyawaku ana genggamane Gusti Allah. Niku sumpah Kanjeng Nabi anjir diwarai. Tiyang Arab tradisine nek pun sumpah niku mesti bener e. Nek boten tiyang Arab niku kadang do gampang-gampang do muni demi Allah, demi Rasulullah, kadang malah do ngoten. Tapi babarane ngapusi, ngoten niku nggih wonten kathah. Ngoten. Nek tiyang Arab niku nek demi Allah pun mesti bener. Boten wantun. Mulane nyuwun sewu nika Kanjeng Nabi wa Adam. Kanjeng Nabi wa Adam nalika teng swarga nika dirayu kali iblis. Iblis niku Kanjeng Nabi Adam niku janjane pun boten percaya belas sing jenenge teng iblis niku. Keranten Kanjeng Nabi dipeseni kalian Gusti Allah aja cerak-cerak wit iku sing dilarang ngoten. Tapi iblis niku sumpah demi Allah. Ngoten. Iblis niku sumpah demi Allah kengko nek mangan niku, kengko abadi. Nek swarga terus. Ngoten. Niku iblis. Lah Kanjeng Nabi Adam niku pun mireng nek sumpah demi Allah mesti bener e anggapane ngoten Kanjeng Nabi Adam sehingga Kanjeng Nabi Adam niku dahar bakul dikeranten iblis sumpah ngoten sumpah mulane Kanjeng Nabi Adam
dahar buah khuldi niku mboten salah. Mboten salah. Ranten nabi niku maksum, ngoten. Mboten salah, mboten keliru. Mboten keliru. Tapi sunnatullah takdire Gusti Allah anjene pun digarisaken niku Kanjeng Nabi Adam anjene carane diutus teng bumi dados khalifah niku nggih anjene liwate dalane nggih niku dahar buah khuldi. Kok mboten dahar buah khuldi Kanjeng Nabi nggih mboten teng Nabi wa Adam nggih mboten teng donya, mboten teng swarga terus. Mulane sahabat Ka'ab al-Ahbar niki sumpah demi Allah seutuhune para malaikat iku do padha ngadeg, do padha ngadeg nalika didadosaken kaliyan Gusti Allah. Malaikat iku makhluke Gusti Allah nalika didadekno. Dados wonten malaikat iku anjene sing mboten malaikat niku didadosaken tugase ngadeg nggih ngadeg. Niku mboten nate ngadeg terus mbengkokno gegere niku mboten nate. Nek ngadeg ya ngadeg. Terus sing sanese ya wonten sing sujud, ya sujud terus. Mboten nate diangkat. Sirahe niku mboten nate diangkat sampai hatta yunfakha fis-sur. Gampangane nggih sampai dina kiamat. Sampai dina kiamat sing bagiane njaga srengenge matahari. Ya jaga entuk wis mboten jaga liyane, mboten terpengaruh karo liyane. Kecuali mangke pun dinten akhir semprong pun disebul, ngoten. Dados wonten malaikat terus sing bagian nyangga niku. Nyangga bumine Gusti Allah dicangga, dicekel nggih terus sampai dina kiamat. Nah niku ngendikane sahabat Ka'ab al-Ahbar ngoten. Lah terus malaikat niku do muji ring Gusti Allah. Pujiane maos tasbih subhanakallahumma wa bihamdika ma abadnaka haqqa ibadatik wa haqqa ma yanbaghi laka an tu'bada. Niku tasbih malaikat. Wonten sebagian nika wonten sing maos tasbih nika kados nalika badhe salat witir nika subhanal malikil qudus subuhun qudusur rabbuna wa rabbul malaikatu waruh niku tasbih malaikat Jibril. Terus wonten sing maos tasbih terus. Contone malih malaikat, dados malaikat niku nggih kathah, mboten enten sing saged ngitung jumlahe malaikat kecuali Gusti Allah. Namung kula panjenengan sedaya tiyang Islam niku wajib ngaweruhi nggih namung sedasa. Lintune nggih kuatah. Ternyata nggih malaikat niku nggih kuatah sanget. Mboten wonten sing saged ngitung kecuali Gusti Allah. Dados sing jaga matahari, sing jaga bumi, sing jaga langit, sing jaga bulan, sing jaga laut, lan sanes-sanesipun kuatah. Malaikat niku kathah sanget. Menungso mawon ku malaikate nggih kathah. Lah kula panjenengan sedaya sing wajib nyumerepi nggih namung malaikat niku, malaikat raqib kaliyan malaikat atid. Raqib niku sing nyatet amal sing sae, sing atid nyatet amal sing elek. Lah ngoten niku nggih sedanten menungso wonten sampai mati seumur hidup ngoten. Bakal nggih dados saksi. Nah kecuali ngoten nggih wonten malaikat rahmat, malaikat hafadzah wonten teng menungso niku. Sampun ngendikane sahabat Ka'ab al-Ahbar walladzi nafsi, lanjutane walladzi nafsi demi awak nafsi, walladzi nafsi demi awakku ngoten. Biyatihi kang ana kekuasaane Gusti Allah. Inna jahannama setuhune neraka jahannam iku la tuqarrabu yakti den parekake yaumal kiamati ing dalem dina kiamat.
laha iku tetep keduwe neraka jahanam zafira wa syahiqa niku menggos-menggos hatta idza danat sehingga nalikane korubat wa korubat apa neraka jahanam zafarat hare grangsang zafrotan kelawan grangsang temenan falam ya beko mongko ora tetep utawa ora keri sapa nabiyun para nabi wala syahidun lan ora wong kang mati syahid illa jasa angin do padha ndredeg ala rubataihi ing atase dengkul lorone nabi lan wong mati syahid sahiton sehingga rubuh sakiton sehingga rubuh makna asline nggih gugur ngendikane sahabat Ka'ab al-Akhbar demi zat sing awakku ana kersane iki sumpahe sahabat Ka'ab neraka jahanam iku besok nek dina kiamat iku suarane iku kados tiyang sing kekesel menggos neraka jahanam sehingga parek saking pareke niku mboten enten kabeh do ndungu kabeh menggos-menggose termasuk diantarane para nabi tiyang sing mati syahid niki jelas niki mboten badhe dilebetaken neraka jahanam tapi do mireng lah nalika mireng niku menggos-menggose neraka jahanam para nabi selain Kanjeng Nabi Muhammad terus para nabi para tiyang sing mati syahid niku sampai do ndredeg sampai niku rubuh gampangane niku atus tiyang niku nalika ngadeg terus rubuh dengkule terus ngisor saking medine ndungu neraka jahanam niku wau suarane menggos-menggos yaqulu matur sapa kulo nabiyin saben-saben nabi wa kullu siddiqin lan saben-saben wong kang temen tok bener wa kullu syahidin lan saben-saben wong kang mati syahid mature ngeten ya Rabbi duh pangeran kula la as'alu mboten nyuwun ingsun ka ing panjenengan illa li nafsi angin kejaba awak dhewe ingsun wayansa lan lali sapa Ibrahimu Nabi wa Ibrahim Ismaila ing Kanjeng Nabi wa Ismail wa Ishaq lan Kanjeng Nabi wa Ishaq dados nabi niku terus tiang-tiang sing do bener niku sampai do ngendika ngeten tiang-tiang golongane para nabi niki jelas niki gampangane sing boten badhe dilebetaken neraka jahanam niku do wedi tiang-tiang sing do mati syahid jelas tiang sing mati syahid niku mlebet swarga bighairi hisab mlebet swarga tanpa ana hitungane hisab niku tiang sing mati syahid niku do wedi matur Gusti oh ya Rabbi Gusti kula mboten nyuwun Gusti kula mboten nyuwun napa-napa mboten nyuwun napa-napa Gusti namung kula nyuwun nggih kangge awak kula dhewe ngoten gampangane ngurusi awake dhewe sampai niki ngendikane sahabat Ka'ab al-Akhbar sing sumpah niku sampai Kanjeng Nabi wa Ibrahim niku lali teng putrane ya menika Kanjeng Nabi wa Ismail kali Kanjeng Nabi wa Ishaq niku putrane Kanjeng Nabi Ibrahim niku sampai Kanjeng Nabi Ibrahim niku supe lali ngurusi awake dhewe padahal niku penjaminan swarga ngoten niku ngendikane ngoten dados wedi ring Gusti Allah niku wedi dungu menggos-menggose neraka jahanam kuwatir kok dilebetaken padahal nggih mboten mesti mboten para nabi niku
Keranten Nabi niku nggadahi sifat maksum. Lah tiang mati syahid nggih boten, jelas boten. Keranten tiang mati syahid niku nggih mlebet swarga bi ghairi hisab. Ngoten. Lah niku mawon ngoten. Mature ning Gusti Allah ngoten. Gusti kula mboten nyuwun napa-napa, kula nyamung nyuwun kangge awak kula piyambak Gusti. Ngoten. Fayaqulu mongko matur sapa Kanjeng Nabi Ibrahim. Mature Kanjeng Nabi Ibrahim ngeten, ya Rabbi do pangeran ingsun, ana nggih ingsun kula iku khaliluka kekasih panjenengan. Ibrahimu rupane Kanjeng Nabi Ibrahim. Falau kana mongko lamun ana iku laka kedue sira ya Ibnul Khattab he putrane Khattab dados Sayyidina Umar. Sayyidina Umar niku bapake namine Khattab, Umar bin Khattab, dados bapake namine Khattab. Yauma idin ing dalem dina iku amalun apa amal sab'ina ing 70 apane nabiyan nabine donanta mongko yakti nyono sira annaka sehutuhune sikara iku lan tanju ora slamet sira. Terus ngendikane Kanjeng Nabi wa Ibrahim niku benjang ngoten sampai ngeten. Gusti kula niki kekasih panjenengan Gusti ngoten sampai ngoten. Dados supe teng anake kalih sing dados nabi. Niki tiyang sepah sing berhasil niku Kanjeng Nabi wa Ibrahim dados contoh. Mulane persasat bapake para nabi niki Kanjeng Nabi Ibrahim. Keranten Kanjeng Nabi Ibrahim niku gampangane sukses, saged didik, saged gula wentah putrane saged dados nabi kabeh. Niku Kanjeng Nabi Ibrahim. Nek lintune mboten macem-macem. Nyuwun sewu. Kanjeng Nabi Adam niku putrane nggih wonten. Niku malah wonten sing nika duraka, malah sing namine Qabil. Qabil iki malah dados niku kepalane menungso sing bakal mlebet neraka. Niku malah putrane Kanjeng Nabi Adam. Qabil. Gara-gara niku mejahi sedereke Habil. Lan niku bakal dados pimpinane menungso sak alam donya. Besok sing duwe dosa tau mateni wong, duka lewat napa niku. Ning mateni wong besok bakal mlebet neraka sing mimpin niku nggih Qabil. Niku Kanjeng Nabi Adam, putrane wonten sing ngoten. Kanjeng Nabi Nuh nggih ngoten. Niku Kanan. Malah niku wonten malih niku Kanjeng Nabi Lot. Kanjeng Nabi Lot niku malah garwane. Malah bojone. Kanjeng Nabi Ibrahim lah niki istrine kalih terus putrane kalih dados nabi. Niku mawon ngoten benjang teng akhirat. Kula niki kekasih panjenengan Gusti, jenengan gampangane tulungi kula Gusti ngoten. Kanjeng Nabi Ibrahim mawon ngoten. Ngoten. Terus ngendikane sahabat Ka'ab Al-Akbar ngeten. Ya Ibnul Khattab he gampangane nggih Umar bin Khattab. Anjene sing nyuwun niku sahabat Umar bin Khattab. Lho dina nalika niku lho do mireng do ndungu menggos-menggose neraka jahanam. Saumpamane sampeyan niku duwe ngamale sampeyan niku kok madani 70 nabi. 70 nabi, gampangane ngamale mboten sithik, tapi ngamale pun paling kathah sampai 70 nabi. Ngoten. Lho iku lho. Mesti kowe nyono. Sampeyan niku gampangane ngoten. Sahabat Umar ngoten. Sampeyan niku ora slamet.
nyono ora slamet tapi kita termasuk slamet ta ora ngoten. Niku ngendikane sahabat Ka'ab Al-Akbar ngoten. Kuwi duwe ganjaran sing akeh kaya 70 nabi. Iku lho nyono. Nyono ora slamet. Wong para nabi ae do kaya ngono, gampangane ngoten. Niku ngendikane Ka'ab, sahabat Ka'ab Al-Akbar ngoten. Fabaka mongko nangis sapa al-qaumu kaum ngoten. Terus nalika nerangaken ngoten niku, tiyang sing do ngaos niku do muwun nangis mireng. Ya Allah Gusti, apa meneh awak-awak ngene iki. Wong sing nabi ae do sambat kaya ngono, ngurusi awake dhewe-dhewe ngoten. Sampai mboten enten amal sing diandalno mboten enten. Gampangane sampai 70 nabi duwe amal sing apik, 70 nabi. Iku ae lho nyono ora slamet. Akhirnya do nangis, ngoten. Do nangis ya Allah, ya mesti awakku kepiye slamet ta ora, ngoten. Pun hatta saju sehingga podo ndelewet nangis ngoten. Falamma ro'a mongko ing dalem nalikane weruh ta ningali sapa Umar sahabat Umar radhiyallahu taala anhu dalika ing mengkono para muslimin. Kala mongko ngendika sapa sahabat Umar. Ngendikane sahabat Umar ngeten, ya Ka'bu he sahabat Ka'ab, basyirna muwai kabar bebungah sirona ing kita ngoten. Nalika sahabat Umar sumerep para niku menungso sing do padha nangis diceritani masalah teng akhirat dungu menggos-menggose neraka jahanam do nangis. Sahabat Umar niku terus matur ngendika teng sahabat Ka'ab ngendikane ngeten, mbok nggih jenengan paringi kabar sing bungahno, aja sing medeni ngono. Aja sing medeni ngono, mbok sing bungahno wong ngoten. Sahabat Ka'ab niku nggih nangis. Tapi nyuwun supados diwehi kabar sing nyenengno ngoten. Aja sing medeni tok ngoten. Mesti ana kabar sing nyenengno. Mulane tugase Kanjeng Nabi nika wonten 7. Kanjeng Nabi niku termasuk diantarane tugas niku nadhiron. Nadhiron niku meden-medeni, tapi mboten ngapusi. Meden-medeni tapi mboten ngapusi. Yo anjen kok nyeritakno ceritane neraka jahanam, ceritane akhirat. Ngoten niku. Anjen tugase Kanjeng Nabi niku nadhiron. Tapi kecuali ngoten nggih wonten basyiron. Ngoten. Basyiron niku maringi kabar bebungah. Maringi kabar sing nyenengno ngoten. Niku tugase Kanjeng Nabi. Mulane sahabat Umar niki sumerep matur ring sahabat Ka'ab, terus kabare sing nyenengno ndi ngoten. Sing nyenengno ndi? Kita paringi kabar sing nyenengno ngoten. Faqala mongko ngendika sapa sahabat Ka'ab. Ngendikane Absyiru bunga sira kabeh. Fa inna lillahi mongko setuhune iku tetep kedue Gusti Allah taala maha luhur sapa Allah. Fala mi'atin wa thalathata asyara. Fala mi'atin tawi 300 wa salasata asyara lan 13. Berarti 313. Apane? Syariatan syariate la ya'ti ora teko sapa al abdu kaula yaumul kiamati ing dalem dina kiamat biwahidatin kelawan syariat siji minhunna saking salafa mi'ati wa salafata asyara ma'a kalimatil ikhlasi sertane kalimat murni atau ikhlas illa adkhala
illa adkhala angkeng mlebokake ing abdun sapa Allah Gusti Allah al jannata ing swarga. Wallahi demi Allah lau ta'lamuna lamun weruh sira kabeh kunhu ing sejatine rahmatillahi ta'ala welas asih Gusti Allah la ataqtum mongko yakti kendo sira kabeh fil amali ing dalem amal. Akhirnya sahabat Ka'ab al-Akhbar maringi berita sing nyenengno. Berita ini ngeten ngendikane sahabat Ka'ab al-Akhbar. Sampeyan bungao kabeh. Gampangane wis dikersakno karo Gusti Allah dadi wong Islam, bungao kabeh. Aja do wedi, aja do nangis. Gampangane ngoten. Gusti Allah niku dadosaken 313 syariat. 313 syariat maksudnya niku napa? Ngamal kesaenan. Niku jumlahe kathah. Lah, on benjang teng akhirat, teng yaumil kiamah. Niku tiyang niku kok ndugeni di antara 313 gampangane siji ae syariat. Ngoten. Iku syariat iku kok ikhlas. Gampangane ngamal iku kok ikhlas karena Gusti Allah duka ngamal napa niku. Niku Gusti Allah mesti mlebokno swarga. Ngoten. Mesti mlebokno swarga duka ngamal napa niku di antara 313 sing ikhlas. Mulane nyun sewu. Nah niki rahasiane ngamal niku teng mriku. Mulane nyun sewu. Tiyang niku ngrayu Gusti Allah. Dalane nyun sewu. Dalane niku macem-macem. Wonten sing modele nyun sewu sing ketoke sepele. Maringi permen setunggal. Siji, mboten kathah, mboten 5, 6 mboten. Siji setunggal diwehno wong duka sinten. Permen sing ketoke mboten enten ajine, siji diwehno bocah ngoten. Ketoke nggih sepele, ngoten. Lah niku malah justru ndadosaken niku ikhlas murni krana Gusti Allah. Lah mangke nek kathah contone gangsal wis aku nek mau bar sedekah permen 5 10. Niku teh malah eling. Nek sing sithik niku mboten eling. Nah niku ikhlas niku. Ngoten. Utawa lintune nyuwun sewu, wonten sing carane niku wonten. Wonten nyuwun sewu jaman rumiyin. Niku wonten ceritane. Tiyang niku penggaweane nyiseni kula. Jaman rumiyin terus ngangsu agar nyiseni kula. Nyiseni kula mboten enten sing sumerep. Jero nimbo terus ngiseni banyu kula supaya sing wudu iku gampang. Wonten sing ngamal model ngoten niku. Wonten sing nyun sewu, wonten kok sedekah kompo, wonten sedekah kompo. Wonten saged ikhlas lha niku bakal mesti dilebetaken swarga. Nek saged ikhlas. Wonten. Sing ngangel niku ikhlas niku rahasiane ngamal niku nggih ikhlas niku. Kadang-kadang sing ketoke ikhlas boten ikhlas, kadang sing ketoke boten ikhlas ngoten. Mulane ikhlas niku urusane Gusti Allah, ngoten. Kanton niku ngatur rapi. Niki ngendikane sahabat Ka'ab al-Akhbar. Terus ana 313 ngamal sing apik. Siji ae dilakoni kok ikhlas, bakal mesti dilebokno swarga. Mulane ngendikane sahabat Ka'ab al-Akhbar ngeten, demi Allah kok saumpamane do ngerti, ngoten. Do ngerti welas asih Gusti Allah. Welase Gusti Allah. Wong niku lho, ngoten. Niku malah do lek ngamal niku kendho wis ora usah ngandalno ngamal-ngamal sing akeh-akehan, ngoten. Kendho nok sumerep niku. Sumerep. Lah niku ngamal sing ditampi kalian Gusti Allah sing malah do kendhu. Mulane tugase Kanjeng Nabi niku nggih wonten nadhiron meden-medeni supaya kok kenceng ngoten. Kenceng ning ibadah wedi ring Gusti Allah. Aku iki termasuk golongane wong sing slamet ta ora. Mulane nggih wonten nadhiron, wonten basyiron. Lah kula panjenengan sedaya wedi keweden mboten asal tai asu. Gampangane putus asa niku mboten asal. Dados tetep ngarep-arep rojak rahmati Gusti Allah. Mugi-mugi mawon
kula panjenengan sedaya saestu dipun paringi keselamatan wonten ing donya, selamat wonten ing akhirat, bejo wonten ing donya, bejo wonten ing akhirat. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sholatan ta'dilu shalawatul musallin alaihi. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan katsiran wasi'a. Allahumma rizqna mutaba'atin nabi sallallahu alaihi wasallam awalan wa akhiran wa dhahiran wa batinan wa qawlan wa fi'lan wa ta'atan wa ibadatan wa amalan shalihan wa adah. Allahumma ahyina bihayatil ulama wa amitna bimautish syuhada wa sunna yawmal qiyamati fi zumratil awliya wa nahmil jannatal anbiya alaihimus salam. Allahumma rizqna jannata fi ghairi hisab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi asraril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Wonten kelepatan nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.